Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi wasta'inu ala umuri dunya waddin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Kunjuk wonten ngaresanipun para alim, para ulama, sesepuh saha para pinisepuh ingkang kula hormati. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun para pangemban pangembating praja satriyaning negari ingkang lebda ing pitutur luhur satuhu kawula bekteni. Wonten ngarsanipun para bapak saha para ibu, para pamirsa sutresna kakung miwah putri ing dahat kinabekten. Saderengipun kula matur haminangkani talange ngatur saking warga pagelaran Wahyu Budaya Sakutrah ingkang mijil saking lalatan dusun Payaman ingkang dipun gulawentah dening punden kula panjenenganipun Bapak Patra Sakutrah. Ing mriki langkung rumiyin monggo kita tansah ngajak sesarengan ngunjukaken puji syukur kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bikaulina alhamdulillah keranten ngantos ing wekdal siang menika utawa sonten menika kula sawanten sami tansah pikantuk keberkahan dening Gusti Ingkang Maha Agung arupi kawilujengan keselamatan saengga saged rawuh makempal saha manunggal wonten ing menika majelis kanthi wilujeng kanthi selamet boten wonten alangan beda punapa-punapa. Boten kesupen selawat salam yakni Allahumma sholli ala Muhammad satunggiling nabi ingkang tansah kawula lan panjenengan teka menggah syafaatipun utawi pitulunganipun langkung-langkung wiwit donya ngantos dumugipun akhirat. Mugi-mugi atas selawat ingkang asring kita waos benjing wonten ing yaumil kiamah kawula saha panjenengan sami tansah dipun akeni dados umatipun atas rahmat sauritanipun saged sareng-sareng dipun lebetaken wonten ing kasuwarganipun amin Allahumma amin. Dumateng para pepunden para lenggah kakung Sumawana putri ingkang satu kawula bekteni ing mriki kawula nempel kamardikan panjenengan sami awit hamun didhawuh saking warga pagelaran Wahyu Budaya Sakutrah ingkang dipun pangarsani dening pepunden kula panjenenganipun Bapak Patra ingkang mijil saking Laladan Payaman Kecamatan Mejobo Kabupaten Kudus ingkang ing wekdal sonten menika tinimbalan wonten Bale Wisma dalemipun Bapak Muhammad Rokin Ibu Rubiati ing sedya caos panglipur dumateng panjenengan sami ingkang angka kalih gegayutan anggenipun kagungan hajat Bapak Muhammad Rokin Ibu Rubiati ing mriki kepareng badhe ngawontenaken titi laksana lumampahing adicara ritual utawi ruwatan. Mugi-mugi lumampahing adicara ritual ruwatan ing wekdal sonten niki mangke tansah manggih keberkahan kewilujengan keselamatan wiwit awal ngantos akhir boten wonten alangan beda punapa-punapa amin Allahumma amin. Anamung anggen kawula sowan ing mriki boten kaijenan malah nganti warga pagelaran sandiwara barungan panso panggenan sakwetawis ndak entenaning papan kene sawetara muga-muga garwaku enggal kaprapta saperlu ngrembug anggone padha mangun bebrayan agung.
Cek. Pun Kakang kelawan Sadi ana ing wektu dina iki aja kendhat anggone meminta marang nugrahaning Gusti Kang Akarya Jagat. Mbok menawa aku pitaya yen to ana kawula kang gelem meminta marang nugrahaning Gusti Kang Anggelar Jagat kae ing papan kono mesti bakal kelakon apa kang sinedya ing tembe mburine mengko. Kakang, sadurunge pinjenengan kuwi mau kongkonan aku kaya ngono jan iki ya wis lho ora kurang-kurang. Heeh to. Lek meminta nang ngersaning Gusti Kang Akarya Jagat, saben dina aku kuwi mau ya wis tirakat. Heeh to. Aku bengi ya ora tau melek lho. Turu terus. Lho iya. Yo jeneng aku kuwi mau endang kepingin nagihake pinaringan wujuding momong. Pun Kakang pitaya marang Sadi. Ya mung ngene ya kok ne. Ing papan kene Sadi lan pun Kakang aja dikendhati anggone meminta marang nugrahaning Gusti mbok menawa mengko bakal no dalan kanggo kamulyane awake dhewe ing tembe mburine mengko. Heeh ning ngene Kakang Pandor. Jroning aku karo pinjenengan iki mau ngrembug bab perkara ora duwe anak. Sampeyan krungu ora? Ning ndur wit jambu kae wit mau esuk nganti saengga iki kok manuk prenjak kok muni terus lho. Oh iya. Iya. Biasane yen prenjak kan ganter-ganter kaya adat lupiane arep ana tamu kan bakal teko ing papan. Oh ngono ya. Coba. Dadi manuk prenjak iki napa lambang. Diseranti sawetara. Oh ngono iya Kakak. Kok menawa bakal nemahi lelakone. Heeh. Kaya ngono. Monggo Bapak Ibu. Lho tenan to. Durung wae mingkem lambene le ngrasani prenjak dadak iki wis hanglayoni tamune wis heeh segelar sepapan. Kaya ngono kan. Semene sawetara pun Kakang bakal wawan sabda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak Soibu. Ing mriki mboten kok teges kula nika tambuh kalian jengandika sak kulawarga mboten. Inggih. Jer nembe sepindah menika kula ngertos pasuryan jengandika sak kulawarga. Lajeng ing mriki kepareng kula badhe nderek nepangaken. Jengandika menika piagung luhur saking pundi? Lajeng dipun paringi jimat jo asma sinten Bapak saha Ibu? Kula nika mboten priyayi luhur. Yang biasa kemawon. Sandan penganggenipun kados mengkaten kok. Niki dawah kaleresan. Ah inggih. Katuran matur Bapak kersanipun gamblang. Oh inggih. Sampun kepareng nggih? Kepareng monggo kula sumanggaaken. Kula ingkang asma sesepuh rombongan saking Paguyuban Sandiwara Barongan ngiras promosi, Pak. Oh nggih, monggo. Nggih. Dangu, Pak. Lah kok ora ndek mau nyapa lho iki. Lah wetno piye wis daten kantonge kempes sampean nembe dateng kok. Niki wis disponsorno nggih. Oh sampun. Nggih sampun. Oh dibaleni meneh. Oh nggih. Bapak sowan jengandika sakwik ing mriki menika angirit kulawarga. Lajeng kulawarga ingkang jengandika irit menika keluarga saking pundi? Niki isih sederek. Sederek nggih, sederek kula piyambak dawah kaleresan. Kula nika pun dadosaken napa wakil saking kagungan talanging dosa atur nggih leres. Nuwun sewu Bapak, gandeng wonten piyantunipun ing mriki kula badhe kula tak tepangan piyambak ngaten nggih kalian bapake. Badhe tetepungan piyambak. Kados mekaten. Nggih kula semanggaken. Nuwun sewu. Monggo Den Masih. Bapak ing mriki kepareng kula badhe miterang. Jengandika sampeyan menika piagung luhur saking pundi? Saking Jepang. Asmanipun sinten Bapak? Rohim. Bapak Muhammad Rohim. Lah pawestri menika napane jenengan? Garwane jenengan. Dipapatke Pak. Garwane jenengan. Garwane jenengan dipun paringi jimat asma sinten Bapak? Rubiati. Ibu Rubiati. Bapak Muhammad Rohim Ibu Rubiati. Wonten wigatos ingkang pundi jengandika sak kulawarga sowan teng ngubuke kula nggih rompoke kula ing wekdal sonten menika. Dipun wakili Bapak? Sampun pikantuk. Sampun monggo. Matur sembah nuwun. Welah kula katon ndredeg kok, Pak. Nggih. Niki dawah kalersan niki rak Bapak
Rohim niki kagungan putra namung setunggal. Oh ngaten. Piyambakipun ajeng ingkang badhe ngrimat niki badhe pun pasrahken panjenengan. Kapura ngrimat sawetawis song ruwat sawetawis. Bapak Muhammad Rohim, Ibu Rubiati. Cunduk kalian aturing Bapak Putra minangka sesepuh pagelaran bilih putra jengandika badhe kapasrahaken dumateng kula. Napa kintenipun Bapak Muhammad Rohim ikhlas? Ikhlas maringke putrane. Oh sampun ikhlas, wong sampun matur kalan kula. Bu jenengan sing nglairake punang jabang bayi menika nggih ikhlas badhe maringke putrane dhateng kula. Mengke gek sampean getun utawi keduwung. Mboten, oh, mboten nggih. Menawi to jengandika kekalihipun sampun ikhlas laire tandhes sing batos. Bapak sa Ibu, ing mriki kula badhe nyuwun pirsa kanthi gamblang. Putra ingkang badhe kapasrahaken dumateng kawula menika dipun paringi jimat saha asma sinten Bapak saha Ibu? Johan Pratama. Ngoten nggih. Nggih, bocah bagus Johan Pratama. Wiwit dina iki kowe wektu dina iki wis dudu putrane Bapak Muhammad Rohim lan wis dudu putrane Ibu Rubiati meneh. Ning wis dipasrahke dening pentul lan tembem kene nggih tak aturi nyaket. Sampean dadi anakku. Kowe sawetara nderek bapak niki nggih. Bapak napa niki Bapak Pentul. Bapak Pentul. Raden Pentul Nyai Tembem Raden Tembem. Oh, kula tani niki Pentul niki sing pentil ngoten. Jenengan ki nggih ngoten. Ora nganggo pentil kok. Bapak Muhammad Rohim, Ibu Rubiati, gandeng putra jengandika. Ing mriki sampun kula tampi, Pak Bu. Mboten kok teges kula nundung kalian jengandika sak kulawarga mboten. Mbok bilih tasih wonten pedamelan ing pepungkuran ingkang dereng dipun rampungaken sugeng kondur pangestune kula ingkang nderekaken kondur jengandika. Menawi ngaten kula badhe nyuwun pamit sedayanipun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak tinggal ya Le ya. Ora bareng nangis, ora apa-apa melu kono, mbah yo ngene kok. Mbok neh. Kakang Pentul. Sawotoring papan kene pun Kakang kaya ketimban kembang cempaka mulya sing sewakul gedene. Omah-omah 20 tahun durung nate duwe putra lan momongan kadadak iki mau ana tekane Bapak Muhammad Rohim Ibu Rubiati teka nang rompoke awake dhewe masrahake putrane. Marang pun Kakang lawan gede kaya ngene. Bocah wis tiwas kebeneran to Kakang. Bocah wis ngancik tataraning kadewasan tur bagus pisan. Kaya ana tetembungan. Angge orang-orang ora melu gawe, melu momong. Aja ditabohi Mas, mengke ora rampung. Ning yo ngene iki jenenge kabejan lho. Ora sadeng pawongan entuk kabejan kaya ngene iki lho Kakang Pentul. Jeneng aku karo pinjan iki wis wele ngarep-arep besok kapan iso duweni putra. Ning ora ketang iki mau anak tiban, anak titipan. Heeh to. Ning mbok menawa wae Gusti Kang Karya Jagat iku wis menentokake kalamun aku bisa duweni anak ning kanthi lantaran titipan. Kanthi dalan iki. Ya ngene ya, Bu. Najan iki anak titipan pun Kakang weling marang Si Adi. Iya. Putra iki anggepen kaya putramu dhewe sing lair saka guwa garbane Si Adi. Kakang Pentul, pinjenengan ora sah was lan sumelang. Ing mengkone bocah iki bakal tak anggap lan tak rengkuh kaya dening anakku dhewe, kaya dening sempalaning kulit dagingku dhewe. Iso Kakang. Ning ngene ya, Mbok. Ana maneh anakmu lanang sakjroning dipasrahake pun Kakang kawan Si Adi. Mun dhewekne duwe reget, duwe sukerta nandang sengkala. Kamangka sok sapa wae pawongan kang duwe sukerta utawa nandang sengkala kuwi kudu tuwa-tuwangganing wong ing tanah Pulo Jawa. Pancene ing papan kuwi yen pun Kakang lan Si Adi diarani sepuh ya durung ayus sepuh banget. Enom ya ora muda tumaruna meneh. Lah kanggo dalan amrih slamete anakmu lanang ing papan kene mengko ayo pun Kakang lawan Si Adi padha nyelamur laku. Aja nganggo jeneng Raden Pentul Raden Tem nanging waktu dina iki aku bakal nyelamur laku bakal dijuluk Kaki Legaye. Pun Kakang salin jeneng nganggo tetenger Kaki Legaye. Ewan dene Si Adi wiwit dina iki aja nganggo jeneng
Raden Tembem nanging si Adi bakal ndak singetake tak wae denger Nini legaye. Dadi aku karo pinjenengan wiwit dina saiki nganggo jejulukan jeneng pinjenengan Kaki Legeye aku Nini Legeye. Kaya ngono. Kaki kaya-kaya prayoga banget. Ing papan kene aku sarujuk ning apa ya meh ngomongake aku karo pinjenengan sing kudu nganggo jejulukan jeneng Kaki. Banjur kang nduk karepake kepriye? Nah, pinjenengan ing ngarep mau ngandhakake yen to anakmu lanang iki mau bocah sing duweni klilip, bocah sing duweni Sukerta. Sing tak jaluk, aja ngomongake aku karo pinjenengan sing nganggo sesinglon. Senajan to anakmu kudu nganggo kaya ngono Kaki. Iya, pun Kakang sarujuk banget. Iya. Amres selamete anakmu lanang Johan Pratama. Ing wektu dina iki bareng wis dadi putrane pun Kakang kelawan Sadi. Ing papan kono Johan Pratama bakal tak tambahi tetenger. Johan Pratama Joko Dragur. Nene lagi ya. Ijo Kaki. Sakwise ing papan kene anakmu wis tak wenehi tetenger Joko Jlagur. Si Adi yen nimbali ora usah ndadak Johan Pratama cukup ngger Joko Jlagur. Oh ngono. Gandeng iki wis sampeyan wenehi julukan kudune aku nek nimbali Joko Jlagur ngono. Ngger bocah bagus, mengki nek ditimbali ibumu nang Joko Jlagur dalem Bu ngoten nggih. Le, anakku cah ganteng, cah bagus, cah jlonet. Joko Jlagur. Sing banter le. Dalem Bu. Ibu rada budheg le. Dalem Bu. Lah ngono. Dadi rada cetha. Bocah nek bagus lae guneman ki alon-alon. Alus yo Kaki yo. Ora beda kaya lambe nek lambene tipis kaya jenengan kuwi. Lho nek mbokne ngene yo wis cetha no. Nene lega ya. Iya Kaki. Ana ing papan kene sakwise pun Kakang si Adil lan anakmu lanang wis padha nyelamur lagu sesingitan nganggo tetenger sesinglon. Ing papan kene pun Kakang jejering wong lanang. Aku kepengin duwe tanggung jawab mulyaake anak lan garwaku ing tembe mburine mengko. Sing penyan karepe piye Kaki? Aku kepengin nyambut gawe ana kutha raja kang gedhe kono. Mengko yen wis entuk guna kaya yen wis entuk rejeki sing akeh sing mlimpah sing barokah kena tak nggo bali kanggo nyukupi kebutuhaning anak lan garwaku ing tembe mburine mengko. Oh, ngono to. Dadi karepe pinjenengan ki arep ning kutha raja. Tak nyambut gawe kanggo kamulyaning anakku lan sliramu. Iya. Ning yo ngene yo Kaki. Jeneng kabeh kuwi mau wis dadi tanggung jawabe wong lanang. Aku ora arep nggondeli le sampean arep lunga nyambut gawe ning sak lungane pinjenengan ki rak ninggali aku momongan yo Kenang Jlagur. Kaya ngono ya. Ing ngarep nyan mau wis ngendika nek Kenang Jlagur iki mau bocah sing duweni klilip, bocah sing duweni Sukerta. Sak lungane pinjenengan aku ora ndek kanca rowang aku rumangsa wedi. Mula ing kene aku njaluk kanca rowang kinen ngrewangi aku njaga keselamataning anakmu Kenang Jlagur Kaki. Kaya ngono. Ya, Nene lega ya. Yen to si Ading papan kene kepengin banget sanjaluk sabiyanipun Kakang kanca rowang kanggo njaga keselamatane anakmu lanang si Joko Jlagur lan kanggo njaga bau kanan kiringe putramu si Joko Jlagur. Pun Kakang ora kabutan. Rikala semono pun Kakang eling. Duk rikala ibu Rubiati nglairake ponang jabang bayi. Lahir cengero ning jagat raya mbiyen kae duwe kadang duwe sedulur 4-5 pancer. Kang kena diarani Kakang Kawah Adi Ari-ari. Iya. Wujude Kakang Kawah Adi Ari-ari mbiyen kae maujud badan alus. Yen to si adik njaluk kanthi banget kanca rowang kanggo njaga keselamatane anak melanang Joko Jlagur pun Kakang ora kabutan. Ngono Kaki. Sedulure 4-5 pancer. Sopiah, Amarah, Alomah lan Mutmainah sing jaga jagat wetan, jagat kulon, jagat lor lan kidul ndak ciptane dadi badan kasar supaya prapta ing papan kene lan sabiyantu jaga keselamatane putramu si Joko Jlagur. Oh iya Kaki, tak rewang-rewangi Kaki. Rewang-rewangane memuji marang nugrahaning Gusti. Nene legi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sedulur 4-5 pancer sing jaga jagat wetan, kulon, lor lan kidul. Sopiah, Amarah, Alomah lan Mutmainah. Prapta ing papan kene, nggih bocah bagus. Ser.
poso lungkrah lesu adik jawil mas jebul wis sore wite kalopo katon gawe-gawe prayogane becik kali wae reneng sesuk esuk temanten nyambut gawe. Ayo lungguh, lungguh. Nene legaya Kaki semene sawetara iki kadange tu anakmu lanang Joko Jelagur Sopiah amarah amalan mutmainah wis padha prapta nang pangarepanipun. Dadi iki wujude sedulure papat anakmu Jelagur. Ya iki wujuding sedulure papat lima panjang. Iki sejeneng Sopiah amarah amalan kaisi mutmainah. Nadyan kaya ngene iki mau dheweken bisa tata jalma kaya satataning jalma menungsa lumrah. Dadi sapapat-papate iki iso tata jalma ora bedane ora aku karo beda karo sampeyan. pun Kakang karo Si Adi. Oh ngono. Si Adi tak turi semene sawetara pun Kakang bakal murba lan Mas. Kaya ngono Kaki. Marang kowe kabeh ngarep bocah bagus sedulur papat lima panjang. Dalam. Ing papan kene adoh ndak awe cerak sing rikala semana wujudmu badan halus ndak sidikara dadi batan kasar. Aku kepengin banget njaluk sabiyantumu njaluk dharma bektimu marang Kaki Legewi. Inggih. Sopiah amarah alamah lan mutmainah. Ndadekno wuruhanira. Yen ta ing wektu dina iki wong tuamu aku ya Kaki Legewi entuk kanugrahaning Gusti kang akarya jagat, entuk putra titipan. Nanging putra kang dipasrahake dititipke pun Kaki Legewi iki mau bocah sing nandang Sukerta kang duwe sengkala. Lah ing papan kene gandeng. Kowe kuwi kadange sing pernah tuwa, Sopiah amarah alamah lan mutmainah. Nak jaluk kanti banget aku titip jaganan reksanan keselamatane kadan manem Joko Jelagur. Apa kabeh kira-kira padha saguh nggih? Saguh. Bagus yen kowe saguh. Ning aku weling. Pripun? Aku weling. Aku titip daging setampel getih setetes kelawan kowe bocah papat kuwi mau. Kok nganti cilik anakku lanang Joko Jelagur dedel kulite. Gedene nganti gigrek wulune sak lombo wae. Kowe bocah papat sing kudune tanggung jawab. Kaya ngono. Apa kira-kira kok kabeh padha sawe goeng gati ya? Nggih, saguh. Yen kowe saguh, aku nedha nrimo banget. Bali marang Si Adi. Iso Kaki. Nene legi ya. Iki pamundhute Si Adi kadange tuwa. Kang bakal sabiyantu njaga keselamatan anakmu si Joko Jelagur wis ndak wujude. Nanging kaya ngono Kaki. Pun Kakang sadurunge jumangkah ana sak drabaning rangkah melang-melang. Kaya ninggal ponang Jabang Bayo nang sak pinggiring telaga kae. Terus sebab jalaran anakmu lanang kuwi bocah sing duwe reget, bocah sing nandang Sukerta. Iya. Ya wong sadurunge pun Kakang budal aku bakal paring sifat kandel wujuding janur kuning kang linambaran aji sangut nyoh tampan ana. Wujuding janur kuning iki panjenengan ngendika nek iki wujuding piandel. Iya. Terus wertine apa Kaki? Nene Legaya. Iya. Janur kuning kang ndak paringake Si Adi Nene Legaya iki mau linambaran sifat kandelipun Kakang kang kena diarani aji sangut. Mengko yen wis kok kalungake marang janggane anakmu lanang si Joko Jelagur coba to gatekke. Bakal ana kedadian apa ing mengkone? Kaya ngono Kaki. Ya coba tak kalungke Kaki. Sik to. Penontore sing kono nganti mbake sing gawe kaos abang kaget. Leh munjulih buantere ra umum. Wong sing kaget aku sing jumbul kono ki ra jane. Yo leh munjulih kuwi ora nganggo irama buantere ra umum. Aku elok Kaki. Aku tak takon. Iya. Kok Si Adi kaget jelih-jelih kuwi janjane ana kedadian apa to? Ing sekawit pancen aku ki ora gumun. Ning bareng pinggan kuwi mau kongkonan aku sing supaya ngalungke janur kuning kining janggane anakmu Kenang Jelagur. Bareng aku nyawang marang pasuryane kok ora padha karo mau Kaki. Kok ora padha ning nggon ndi? Coba to saiki nek pinggan ki ora percaya sawangen.
Ing sekawet nek tak sawang ya bagus. Kaya ngono Ning ya. ora sepiro. Bareng tak kalungi wujuding janur kuning coba sawangan pasuryane iki katon mencorong, katon sumunar, malah sangsaya tambah baguse ra umum. Pun Kakang pitaya. Nek Iya. pun Kakang ora kaget. Ngene lho gaya. Ndak jarwani ya nih. Iya Kaki. Janur kuning kang linambaran aji sangut yen wis kok kalungake ponang jabang bayi. Wujude anakmu lanang si Joko Jelagur. Iya. Mesti tambah bagusih pindaning Bathara Kamajaya kang Ejawantah ing jagat raya. Mergo dayane janur Mergo daya kuning. katyasane janur kuning kang linambaran aji sangut. Oh, iki mau sing dikalungi mergo bocah Iya, lanang. mergo bocah lanang. Nek sing duwe reket lan duwe sengkala utawa duwe sukerta bocah wadon, kok kalungi janur kuning kang linambaran aji sanget mesti bakal tambah ayune, tambah manise pindaning Bathara Kamaratih kang Ejawantah ana ing jagat raya. Kuwi daya katyasane janur kuning kang linambaran aji sanget. Biuh disawang sepele kok gede banget katyasane Kaki. Jadi ndak jarwani. Iya. Sing bisa tambah ayu lan tambah bagus mligi bocah sing nandang sukerta, mligi bocah sing duwe sengkala. Ora kok angger wong kok kalungi janur kuning bisa ayu, bisa bagus ora. Oh, Kaya dadi iki ngomongake bocah sing duweni sukerta. Kaya ngono. Upamane aku sing dikalungi ngono ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Nek biyen kuwi siadi rikala semono duwe reket utawa duwe sengkala utawa duwe sukerta, nek dikalungi janur kuning mesti tambah ayune ngedape-dapi. Oh, ngono Neng ya. bareng si adik kuwi duwe tunggal pirang-pirang ing papan kono ya ora pas. Iya. Nek sing pas, kuwi nek dikalungi janur kuning sak glugune kae pas. Lho kok saglugune piye to? Ya ora tambah ayu ya malah buang kono. Wong ngalungi kok ora Pun Kakang mau janure ora malah kondo. saglugune. Sing bisa ayu, bisa bagus, mligi bocah sing nandang sengkala. Kaya Oh ngono. Ya wis, aku percaya Kaki. Kaya ngono. Kalamonto dayane janur kuning iki pancen ngedapi-dapi. Kaki. Iya, Nini. Ing papan kene panjenengan wis menehi piandel kanggo anakmu Jagur. Iya. Uga wis menehi wujuding kanca rowang seduluring papat Supiah Marah Kaya ngono ya. Saiki pun Kakang tak ngelak lakuku tak Kaya budal ngono. makanan kutha Raja Kanggere. Njaluk Ngono, pamit Kaki. sowan-sowangan. Sing hati-hati, Ya Kaki. bocah bagus, pun Bapak njaluk pamit. Kono tak aturi manjing ngono sanggar pamujan.
Yen aku ngrasake kahanan ning omah kene kok beda ora kaya biasane. Rasane kok tintrim banget. Tur meneh iki seduluring papat anakku lanang kenang jlagur kok ya kabeh padha ora katon. Uga anakku si kenang jlagur. Sopiah marah Luah Mahmud Maina. Rene le. Iyo malah do karepe dhewe. Kae kok malah melolok ning kono kae lho. Pendi ya. Kula kalian kadang kula luput anggone jagi bau kiwa tengene kenang Joko Jlagur Kak. Ini Legaya. Iya. Piye? Joko Jlagur sak menika murca Nyai. Ilang, anakku kenang Jlagur ilang. Le. Kenang Jlagur le. Anakku le. Ger anakku Jlagur. Lagi wae sawetar oleh bojo mondok nang rompoke ibu dole. Ning kene ngopo saiki ngerti-ngerti kowe wis anes. Kowe wis ilang dole. Kamu engko lagi wis seneng-senenge aku duweni putra kowe. Ning malah saiki kowe wis ora ana. Kowe ilang dole menyang endi papan tunungmu. Kamangka lagi wae ibu kuwi mau seneng. Sopiah marah Luah Mahmud Maina. Sailanging kadangmu anom kenang Jlagur kuwi mau tanggung jawabmu. Ing sekawit kaki Legaya kuwi mau masrahke marang kadangmu anom. Kang supaya kowe iku mau jaga nanging kene ngopo? Saiki kadangmu anom ora ana malah kowe do karepmu dhewe ha? Kowe do karepmu dhewe. Kaya ngene iki sing kudu tanggung jawab kuwi mau kowe kabeh. Ha? Mergo kowe ngerti nek Joko Jlagur kuwi mau dudu putraku dhewe. Yen to ing mengkone wong tuane kuwi mau krungu, mesti wae bakal nempuh aku kalawan kaki Legaya. Rumangsamu nek kowe lara. Dadi kowe ngrasake lara? Iya. Engko tak jalukke tambah karo bose. Sopiah marah Luah Mahmud Maina. Ya wis. Jane mono aku ya ora mentolo lho, aku miloro kowe kaya ngono kuwi. Ning kebangetan temen kowe kuwi lho. Nyambut gawe, ha? Joko bocah siji, di Joko papat cacahe kok ya iso lena kaya ngono kuwi coba. Sopiah marah Luah Mahmud Maina. Iya, Mbok. Ya wis. Aku rumangsa welas, aku rumangsa mesake karo kowe. Ing papan kene Sopiah marah Luah Mahmud Maina. Bareng ana kedadian kaya ngene banjur aku mau kelingan rikala kaki Legaya arep budal ing kono ninggal weleng karo aku. Sak wanci-wanci kalamun to ana kedadian apa wae. Yen aku ngepengenake kaki Legaya endang bali, kang supaya aku mau jejeg lemah kaping 3 lan nyeluk marang jenenge kaki Legaya. Yo, kaki Legaya yen to panjenengan krungu lan krasa tak jalukake bali kaki. Pun kakang kang bali ngene Legaya. Kaki panjenengan bali kaki. Loh. Pun kakang kang bali ngene Legaya. Iki peh telaku banter kok terus diungkret terus iki piye to? Hah? Oh iya. Nggih. Ya wis aku tak nggo bahasa isyarat ya. Nene Legaya. Iya Kak. Sawetara ing papan kene pun kakang anggone bali nang jroning omah kesandung kesrimpet. Heeh. Nanging bareng aku jumangkah nang sak
jroning omah. Kok kahanane omah bosah-basah kene iki mau janjane ana kedadian apa to? Kaki. Yo sadurunge aku mau walaka karo pinjenengan luwih dhisik aku njaluk pangapura. Kaya ngono gedhe pangapuranipun Kakang tumrap marang Si Adi. Kaki. Nene Legaya. Sakbaline pinjenengan ana ing jroning omah kene penyanyi murupi palungguhan pating jempalik. Uga tetanduran kae padha bosah-basah kaya ngono. Kaki, kabeh iki mono sambung rapete bab perkara keselametaning anakmu lanang kenang. Ana gandeng cengene marang keselamatane putraku si Joko Jelagur. Iya, Kaki. Coba Si Adi ndak aturi diage matur marang pun Kakang temen gamblang lan wijang anggonipun Kakang nampa. Kaki. Nene. Ing sekawit sadurunge ana kedadian kaya ngene aku kira ning pungkuran. Kaya ngono. Ing sedya aku pengin banget nyepake daharan lan unjukan kanggo anakmu lanang kenang Jelagur. Ning Kaki, durung wae suwe kuning pungkuran. Dadak rumangsa ora kaduga jroning atiku. Ing kono aku krungu seduluring papat Sopiah marah Luah Mahmud Mainah kuwi mau kabeh pating brengok pating sleleh. Bareng ing kono tak takoni Kaki. Dheweke padha wangsulan yen to anakmu lanang kenong Jelagur saiki ilang. Anakku ilang. Nene lagi. Iso Kaki. Pun Kakang bareng krungu pawarta saka Si Adi kaya kedodok rasane atinipun Kakang. Jalaran Joko Jelagur kae dudu titisipun Kakang, uga dudu titise Si Adi. Mangerten ana Nene Legaya. Iso Kaki. Iku mung bocah titipan. Pancene Pedane lelakon iki yen to nganti wong tuane sak kloron mangerteni. Yen to Joko Jelagur murca saka ngembanan tak kira pun Kakang lan Si Adi bakal nampa pidana marang wong tuane sak kloron. ya kuwi sing gawe sumelang ing atiku Kaki. Kalamun to wong tuane sak kloron ngerti perkara iki. Urung aku karo pinjenengan mengko sing bakal ketempuan. Kaya ngono. Mula Kaki. Kepriye nih? Aku njaluk kanthi banget karo pinjenengan. Mumpung wong atuane sakloron durung ngerti. Agi-agi gelem ana panjenengan golek ana ngendi papan durunge anakmu kenang Jelagur Kaki. Nene Legaya. Pun Kakang jejering wong kakung sing kudune tanggung jawab njogo ngreksa marang keselametaning keluargane awake dhewe. Ya mung aku weling. Lelakon iki wadi iki disimpen kanthi rapet aja nganti tangga teparune awake dhewe ngerti yen to Joko Jelagur kae ilang saka omah. Cukup pun Kakang lawan Si Adi. Ing wektu dina iki mumpung durung adoh murcane anak lanang si Joko Jelagur sowang-sowangan aku tak goleki ilange anakmu Joko Jelagur. Si Adi tak aturi manjing ana sanggar pamelengan minta marang nugrahaning Gusti kang akare jagat. Aja pati-pati jugar yen to pun Kakang durung jugar kanggo Si Adi. Kaya ngono ya tak estokake Kaki. Cek loh. Sopiah amarah Allahumma lan mutmainah. Sopiah amarah Allahumma lan mutmainah. Padha maju. Maju. Aku ndak takon kaleng kowe kabeh bocah papat. Pitakon kowe iki wangsulana kanthi permati aja kok tutup-tutupi aja tedeng ngaling-ngaling. Apa ya bener tunduk kawan aturi garwaku Nini Legaya yen to wektu dina iki si Joko Jelagur ilang saka ngomah ya murca saka ngembanan. Nggih. Ilang bener. Bener. Nggih. Sopiah amarah alamal hanut ma'inah. Ana ing papan kene aku mbiyen paring purba lan wasesa marang kowe kabeh bocah papat. Mbak utus njogo ngreksa keselamatane, njogo bau kiwa tengene anakku lanang si Joko Jelagur nanging kowe nganti nglirwakake dawuh Kaki Legaya. Piguna apa? Piguna apa? Kowe tak mong wiwit
timur nganti ngancik tataran kadewasan. Sopiah, kowe Nyuwun luput. pangapunten. Nyuwun Pangapunten pangapunten. gampang kowe. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten, Coba ya. nyuwun pangapunten. Iki kowe sing pernah tuwa dhewe. Nggih, leres-leres. Nek kudune bocah papat njogo bocah siji kok ora bisa kebangetan. Nyuwun pangapunten. Kebangetan kowe lah. Nyuwun kowe. pangapunten. Iki ya kowe. Aduh, Iki aduh, tunggale. aduh, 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 Iki ya tunggale. Aduh. Cilikane iki. Aduh. Sopiah, Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. yen Nggih, to nyuwun ngapura ngono pangapunten. gampang. Sopiah. Kula kilap, Mas. Ing rikala semono kowe tak wenehi purba wasesa tak utus njaga. Kene aja ado-ado. Nggih. Aja ado-ado. Nggih, maju. sendika. Wektu dina iki kowe tak wenehi purba wasesa tak kon njaga bocah siji kok ora bisa kebangetan. Kebangetan temen kowe uga kowe leh murip. Aduh. Ngapunten Aduh. kula kilap. Iki sing cilik dhewe, iki sing gede dhewe. Aduh. Meneh. Aduh. Ora krasa. Aduh. Kowe. Uga kowe. Aduh. Aduh, Iki Pak. tenanan. Aduh, Pak. Totongane nyawaku, meneh. Aduh, Tang perkara. tak kira duwe wedang are. Aduh. Meneh. Sampun. Iki nek tak keprukno kowe sing duwe tombok tak kandhani. Sampun. Kursi, Mas. Nyuwun pangapunten. Sophia, Nyuwun kene. pangapunten nggih, Maju. nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Ayo maju. Ayo, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten, Pak. Ampun. Pak. Bocah Nggih. papat tak kon jaga bocah siji wae kok ora bisa. Nyuwun Kebangetan pangapunten. temen. Nggih, Kebangetan tenmun lah urip ing papan Nggih, kene. nyuwun pangapunten. Sophia amarah kalomah lan Nggih, bapak. nggih. Ing wektu dina iki tak jaluk kanthi banget. Ora tak kepruk, iki tak kepruk sing di omah tombok Mas ngijoli. Nggih. Sophia amarah alamalan mutmainah. Ana ing papan kene langit Joko Jelagur karana saka kowe kabeh. Wektu dina iki ndak jaluk kanthi banget. Kowe sing duwe sifat kandel, duwe aji panggondo, pangrasa uga aji pangrungu. Wektu dina iki tak jaluk kanthi banget karo kowe kabeh. Sendika, Pak. Golekno, mangkat Sendika, dina iki tak Bapak. prestoni. Nggih. Sophia amarah alomah lan kowe mutmainah. Ing rikala semana kowe ndak utus nggoleki ilange kadang manom Joko Jelagur. Iki wani bali ana pengarepane kaki legeye kadiparan pawartane banjur kadangmu mapan ana ngendi? Menika. Ing papan kene kadangmu Joko Jelagur ana ngendi? Menika Kanjeng Ratu. Sophia amarah alomah lan mutmainah. Kowe ora bisa nyuwanke kadang manom Joko Jelagur ning kowe nyuwanke wujuding jurat maka Sardula kengaglah sakmene gedene iki. Leres, Apa ya Pak. bener? Leres, Pak. Apa ya bener? Sardula kan kok sowanake ning pengarepane kaki legene. Leres niki, Pak. Leres. Hidro marang Nggih. kadangmu. Nggih. Bagus. Ya. Yen kowe wis bisa nyuwanake wujuding jurat maka sing nyolong marang anak lanang si Joko Jelagur, aku nedon nrimo banget marang kowe kabeh. Nanging ndadekno weruhan ngira. Sophia amarah alamalan mutmainah. Dina iki mesake jiwa lan ragane kadang manom Joko Jelagur. Ing papan kene kowe bakal ndak beset dadi badan halus manjingo jiwa ragane kadangmu sak utuhe. Sendika, Bapak. Mandek satrio. Tejo sulaksana tejane wong anyar katon. Kowe wani malang kaya undung ganjel kaya kerikil. Yen kowe bisa tata jalma kaya satataring jalma menungsa lumrah. Sapa kang dadaranmu? Saka ngendi papan dunungmu? Sana. Babu parat. Aku sing aran Sri Bathara Kala Lapsayuta ya sing kaya aku iki. Anjur sebalik sapa sing dadaran Sri Bathara Kala gelap sayuta ya gembong kami jaya. Ya. Ing papan kene yen kowe tambuh marang aku. Pangkling marang pawongane ning ora pangkling suarane. Sak lumahing jagat sak kureping langit ora ana loro, ora ana telu, mung siji jejuluk kaki legeye ya dalang pangruwat kang dadaranku. Aduh. Aku nyuwun pangapura. Aku njaluk pangapura. Bathara Kala. Ya gelap sayuta, ya gembong kami jaya. Iya. Ana ing papan kene yen kena takjum krananing aris. Becik balekke utahke
anak kula nang Joko Jelagur. Nek pancen panyuwunmu kaya mangkono, aku bakal balekake anakmu. Nanging aku duweni punake. Iya. Bener kala. Coba rungokno. Bakal tak mijangetke apa kang dadi rajane ning papan kene. Sing tak haglak iki wujuding raga sukma kang kepandhingan nyawa. Ora luput. Mula saka kuwi aku ora njaluk mudune lintang lawan bulan. Ananging aku rene sing tak gaglaki raga sukma kang kepandhingan nyawa aku go njaluk lintune raga sukma kang kepandhingan nyawa kang wujuding putih mulus Kaya ngono. Sabanjuring papan kene isih ana pamundhutamu bakal tak udanane. Coba blakake sawiji mbaka sawijing papan kene. aku sago balekake ning kowe aja cidra ing janji. Ing papan kene nganti kaki legaya cidra ing papan kene aku ora bakal giliran ning jagat loro. Aku bisa ngulungake putrane Bapak Rokim. Esuk ora sore ora suwi. Iki mundur sak jangkah. Bathara kala ya tak tampanane anak kula nang si Joko Jelagur. Nene lagi ya. Pripun sumuk, Dik? Nggih, sumuk-sumuk sithik niki meh rampung ngoten nggih, betah. Nene lagi ya, ndak aturi juga ranggonmu semedi iki putramu Joko Jelagur wis kelakon bali ana ngrompoke awake dhewe. Kene nini ndak aturi jugar anggone Siadi Semedi. Kene nini. Kaki. Nini lagi ya. Gawe kaget. Pinjenengan ngutus aku sing supaya manjing ning sanggar Pak. Siadi ndak aturi manjing sanggar pamelengan minta nang nugrahaning Gusti aja pati-pati jugar yen to durung pun Kakang jugarake. Katete ing wektu dina iki putramu si Joko Jelagur wis kelakon bali nang rompoke awake dhewe. Mula Kang Joko coba to ditiliti peksa bener iki Joko Jelagur apa dudu ayo. Lho. Le. Jelagur. Anakku lanang. Bu. Bener kowe anakku le. Iya, Bu. Aku ora pangkling iki. Boten. Tenan le. Anakmu wedi wingi malah kok. Ya. Kok wedi nyapa? Wong lehmu nyawang jan wiwit ngisor nganti pucuk rambut kok ya. Lah sapa wonge to, Kaki? Sing aku ora ya percaya. kuwatir. Mengko Kon Kakang keke percaya. ana sawijining bocah sing ngaku gawar, ngaku-ngaku kalamun to iki si Kenang Jelagur. Ning bareng tak titik ana ing janggane iki mau se kalungan wujuding janur kuning. Mula ing kene aku yakin aku percaya yen to pancen iki anakku Kenang Jelagur, Kaki. Yen to Siadius bisa mesthekake iki Joko Jelagur pun Kakang melu seneng banget. Esuk lan sore mbok menawa wong tuane prapta ing papan kene tuwi kuwi keselamatane anak lanang si Joko Jelagur pun Kakang lan Siadi ora bakal nampa pidonan nampa duka. Kaya ngono. Kae sajake kok dampyak saka ngarep omah sajake arep ana tamu kan bakal prapta coba. Oh ngono ya diserati sawetara, Kaki. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Bapak Ibu ingkang nembe prapta ing mriki mboten kok ateges kula nika tambuh kalian jengandika mboten jer rikala semanten jengandika sak kulawarga sampun nate sowan teng daleme kula. Leres inggih. Menawi mboten sisip anggen kula nyawang ingkang sowan menika panjenenganipun Bapak Muhammad Rokim Ibu Rubiati. Saha sesepuh pagelaran Bapak Potro. Leres Bapak. Nggih. Bapak Muhammad Rohim Ibu Rubiati. Nggih. Wonten wigatos ingkang pundi jengandika ing pepanggihan sonten menika sowan teng rompoke kula. Katuran matur. Menapa lu nggih ngaten nggih. Ah niki dawah kalersan badhe tuturi dipun
Suwun kondur. Oh, mekaten. Ngaten. Nah niki paring bebungah dumateng sak warga panjenengan Bapak. Sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Kunjuk Bapak Muhammad Rohim jengandika sowan silaturahim ingkang angka kalih badhe nyuwun mangsul putra jengandika. Leres. Ingkang angka 3 Nggih pun tampani nggih sembah nuwun. Nggih kok mboten ikhlas niki. Nggih, matur suwun. Niki janure kuning kok. Nggih. Janure kuning wonten budi nggih Pak nggih. Nggih. Sekedap. Oh ngaten. Nggih. Oh nggih. Sik Dek aja bali Nggih sik. mangke pun rantos rumiyin midhangetaken dawuhipun kaki legeye. Kanjuk dumateng pendhanipun Ibu Rubiati. Bu, saderengipun putra jengandika tak aturke jenengan kondur kula titip Bu janur kuning menika tak paringke jenengan. Nggih. Janur kuning niki mengke dekek ngandhapipun anggenipun Kang Putra Sari. Didokokno ngisore nggon turu nggih Bu. Oh nggih. Ngisor bantal nggih monggo, Oh, ngisor ngaten. kasur nggih langkung prayogi. Oh nggih. Sak suwene sepasar dina, 5 dina lawase. Nggih. Mangke nek pun sepasar dina jenengan bucal monggo ning kula weling Pak Bu. Mangke nek guwak janur kuning niki mangke ampun teng ngarep omah utawi teng dalan. Nggih. Mangke nek dilangkahi jalma menungso mesakake tiyang sing langkahi janur kuning menika amargi wonten reget ingkang dumunung saking jiwa lan ragane putrane jenengan. Oh nggih. Pramila mangke nek ampun sepasar dina dipun bucal wonten ing lepen. Nek cara Demak teng kali Bu sing tembe wingkingipun toyane mili. Oh Ngoten ngaten. Ya. Nggih, Nah, nggih Bapak. Diniati ngeten Pak Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Orang guak-guak janur kuning, guak sengkalane anakku Juan Pratama Joko Jelagur. Ngaten nggih Pak nggih. Muga-muga selamat ora ana langan suwiji apa. Amin. Emot Nggih, Bu nggih. Pak nggih. Nggih. Tak wangsuli sepindah meleh kesane Cetha Tul Gamblang nggih Bu Pak. Nggih. Diniati Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Orang guak-guak janur kuning, nggih. guak sengkalane anakku Juan Pratama Joko Jelagur. Oh ngaten. Muga-muga selamat ora ana langan suwiji apa. Ah, Terus nggih. jenengan bucal. Oh ngaten. Nggih. Kersanipun Rahayu Widodo selamat wiwit awal ngantos akhir ngantos benjing Amin. kakek ninan-ninan amin Allahumma amin. Amin. Ingkang pamungkas Pak Bu, Napa? gandeng rikala semanten putrane jenengan paringi jeneng Johan Pratama. Terus jenengan paringke kula. Nggih Pak Bu nggih. Jenengan paringke kula jenengan titipke kula. Kula duwe wewenang, kula duwe hak putrane jenengan. Oh nggih. Ing mriki ora ketang sepisan. Putrane jenengan tak tambahi tetenger. Johan Pratama Joko Jelagur. Kangge syarat sarana ben selamat nganti benjing prapteng delahan, bapake tak aturi utawa ibune mengke tak aturi nimbali. Gar anakku Johan Pratama Joko Jelagur, ayo tak jak bali. Alon-alon waton kelakon monggo Pak diwiwiti. Gar anakku Anakku Johan Pratama Joko Jelagur. Ayo tak jak bali. Ayo tajak Bali. Nggih Pak. Nggih. Tak cokot lambene tenang arep iki lho. Bocah kok ijian. Gentos ibune, Bu. Ngoten nggih, Bu. Gar anakku Johan Pratama Joko Jelagur, ayo tak jak bali. Monggo, Bu. Yen anakku Johan Pratama Joko Jelagur ayo tak jak Bali. Mergo bengi ape tak sunatke. Siap Bu. Wis wani tenan le. Wis. Oh, siap. Tenan? Nggih. Nah. Oh iya. Niki wis. gandeng sampun paripurna, sampun lukar mboten duwe reget. Ayo tak suri sungkem. Salim Bapak, salaman kali Bapak. Salaman kali Bapak. Sik aja mulih sik. Salaman kali Ibu. Nggih. Lah mriki. Sampean manggone tengah madhepe mriki. Lah, pamungkasing adicara monggo kita sesarengan ndedonga dumateng Gusti Kang Maha Agung mugi-mugi yo hajat joniatipun Bapak Muhammad Rohim Ibu Rubiati tansah manggih rahayu widodone sekala ing sampikala boten wonten alangan rubida punapa-punapa amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi ucapan selawat ingkang badhe kita waos ing mriki hajat joniatipun Bapak Muhammad Rohim Ibu Rubiati anggenipun ngawontenaken lumampahing adicara ritual utawi ruwatan tansah manggih keberkahan kawilujengan dipun paringi Amin. bagas waras panjang umur Amin. dipun paringi rezeki ingkang kathah Amin. halal melimpah tur barokah amin, Amin. Allahumma amin. Amin. Sehingga putra ingkang dipun hitanaken dados putra ingkang bekti dhateng tiyang sepuhun kekalih migunani Amin. nusa bangsa langkung-langkung agaminipun Amin, Bapak. amin Nggih, nggih. Allahumma amin. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Tarik. Ya Rasulullah. Monggo sugeng kondur ndherekaken. Monggo. Assalamualaikum nggih Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sugeng kondur sampun.
Sri Bathara Kala ya gelap sayuda. Kaya ngenteni kata sing irus sing tumates jroning Bantala. Nanging aku ora mblenjani, aku ora bakal ngapusi kang dadi janjiku. Yen to kowe njaluk ijol wujuding raga kang kanthi lan sukma, beras pitrah sak ubur ampene, uga mori putih sak detik pengawe. Bener yen dadi kandamu. Ing papan kene raga sukma, beras pitrah lan mori putih sak detik pengenyah. Tampanono karo gelap itu. Iya. Siap.